utawi Ibu Ambar Susilowati SPD menika sampun mantu mbubak nggih Pak nggih. Pun nggih. Ya Cok, langsaran Cok. Sampun luar nggih Pak nggih. Ya Cok. Matur suwun dumateng sedulur napa putri sapa ki mau Timbul Laras ingkang mijil saking latah Blora nggih sawetawis para rawuh para tamu sedahan sedaya samangke kalajengaken inggih punika wonten pingsungsun menika petilan ringgit tiyang inggih punika petilan perang kembang utawi Bambang Cakil. Jane wau niku kula madosi MC niki sapa Bapak iki tak tangkleti bareng ya. Lah iya to MC ini dadakan. Nggih, mboten dados punapa-punapa. Nggih. Nggih, niki badhe katuraken libur inggih punika petilan ringgit tiyang perang kembang utawi Bambang Cakil nggih semoga dumateng paraga iki dadak diwalik songo mosok dadi diwalik songo barang maweh asarira langen wujuding monotri nggih kula ngeten iki Jawa Tengah mulat apa neh ki sindene iki asisirinyo juga kae nalikane ben sindene wae monggo
Ayo ndak disuluki riyen monggo. Kula suluki piyambak. Hah? Suluki dalange tukang Ndak gedang. sulike kono Mas aku. Ya mendak ya. Pandhawa Kadiwisaya. Dalange iki anakku lanang iki. Tata Buta Pandhawa Kadiwisaya. Aku nganggo nada gedhe kok malah Indriyaka mau. Dalange 80 tahun. Aku dijawil karo cakile. Jawane dijak adu arep. Pepana margono. Kanca kayu lesikan makulingan limo. Sakil kok setekan tril-trilan. Kuwi ki mau ayahmu karo kakakmu. Aku pas iki kelingan suwargi Mbah Salam anggere ngono kuwi. Nggih. Yuswane 83 ya anggere. Nggih. Buta Pandhawa. Oh niku sulukan legendaris lho. Bapak Imam, Mbah Salam niku sulukane jan legendaris. Nggih, menika Dalang piantun dalang. alhamdulillah Nggih. awake dhewe iso ditimbali Bu Ambar Susulawati SPD ya. Alhamdulillah nggih berkah Gusti. Nah, iki sing Nggih. gadah damel nggih. Nggih. Guru, Ngoten. bojoku Janaka niku nggih guru. Mula Pangestunipun, aku seneng di alhamdulillah. bojo guru ki penak kok. Pripun? Angger ngono piye Dik? Ulangi sekali lagi. Lah nggih pengen saged nggih tiang Angger kali piye malih. Dik? Ulangi sekali lagi. Mulane kowe iki manak ping 4. Lah jare Nah, bola-bali ulangi sekali lagi bareng manak lho. lah sajare mboten penak benjing diambali malih nggih. Lah nggih ngoten kok. Nah, ya tutuke lho manak kabeh. Mumpung nanggone bola dhewe Bu Ambar. Nggih, Bu Ambar. Anak bojo tak gowo kabeh. Wis. Nggih, kala wau Heeh. bajeng kula. Aku mau nonton apa bubakane mau wah sawerane yo. Mila Jan. to. Lah anakku cilik-cilik ora yo enek sing nyawer. Alhamdulillah. Hah? Tobe saking mriku nggih. Iso kok ada kok ngawi petuk kanca bluro, alah sedulur bluro. Nggawa anak, alah engko balik nggawa kresek sing gede-gede ya. Nggih, nuwun sewu Pak Imam. Piye? Niki umur pinten? Umur 5 tahun. Oh, lah sing TK. iki. Cek ngedot iyan. Masalah susune mbok wis kadaluwarsa. Pripun matur pripun? Kil cakil. Ayo. Matur pripun? Oh, ayo, Dan. Uki jongope dilepas. Nah, ayo ngomong dhewe. Matur dhisik. Yo. Ngomong. Ayo. Makasih. Makasih. Bahasa Indonesia. Wah, makasih piye? Matur nuwun, makasih wayang kok. Basa Jawi nggih Makasih. wayang. Matur nuwun, ngoten nggih. Wes, ayo ngomong-ngomongan wayang ditanggap dadi wayang wong ning kene. Ayo ngomong-ngomongan wayang. Ayo. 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 Kowe melu. Ngono. Kowe ya melu. Ayo. Melu we. Kowe ya melu. Melu. Dadi apa? Kuli. Aduh. Kuli. Alah. Ya omongan ya. Ayo. Madek. Cocok dulu ngono kae. Jangan dulu. Ayo. Sing banter. Jangan dulu. Oh, lah marai cangkeme dicantoli kawat karo mboke. Alah. Salah somong. Yo. Eh, ditontoni masih lho, Cok. Oh,
Kok cocot ki ngawur ae. Cocot iki cangkem ngawur. Cocot ndolo nganggute. Ha, bilang gimana? Yo, ngomong piye? Terima kasih. Iya. Terima kasih. Cocot dolo cocot. Ayo, cocot ndolo yo. Cocot dolo wis ngono. Ngono nah. Jajal cilik nah. Ayo, ayo sing cilik. Mana bos? Ngomong apa? Hei, baleni sing banter. Ayo sing banter baleni. Mantuk Gus. Oh, ngono yo. Mana bos? Lah kok mentek Gus. Sarah, Bos mentek lho. Wah, Gwedi Janaka kok Gwedi. Aja mentek sapa kok? Ati arep ngene dhewe kamu kok. Ayo sing gedhe. Delok Mas. Yo. Mantek Gus. Perangkat jaran ditangkamu Gus. Tambuh ambek aku. Lho, kok sambek? Lah wong kene iki angger tambuh marang aku ambek. Ambek iki. Wayang kok tambuh ambek. Tambuh marang aku bali sapa kang dadi pracekamu ngendi dangkamu yaksa. Salah kepala. Aduh. Tukang jaibong lho aku dijawil kaget aku. Alah. Kaget aku yo kaget kowe. Tukang jaibong ya. Aduh. Lumak sesar pasang nyandak pratik landong kok. Kurang kopok mah. Alah baleni sing cetha. Cetha Pak, niku wau cetha. Lho ora cetha lho, ayo. Wong ngomong bakul cilok. Oleh tok bakul cilok barang. Ya. Lumak sesar pasang nyandak pratik landong kok. Kurang kopok mah. Dadi kalau banyak calur aku. Lah, sing cilik dhewe diawe mbae ke lho, karena diawe ke lho. Nah, yo cim, moro rono, ayo, moro kae. Moro rono. Nah, rono sih. Nah, rono. Datang kalau dipanggil. Basa Jawa ora iso ki adikmu ki piye? Matur nuwun, piye? Matur Mature nuwun. pripun? Wih, karo Mas manten. Nah. Barakallah. Lah karo mbae, karo mbae. Mugi enggal pikantuk putra nggih Mas. Nggih. Ingkang saged tata jalma kados Anjir. golek bencana. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Warahmah. Amin. Allahumma amin. Mas manten mengki ampun kados Pak Imam. Daleme asmane Mbak sinten kali Mas? Mbak Rika ya. Nah, Rika. Mbak Rik. Lah putrane Bu Ambar Mas. Mas Reno. Ah, Mas dulur Reno lanange, nggih. anakmu. Barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum ma bil khair Allahumma. Amin. Nah, ngono. Walah, rezekimu tenan awas jaro. Awas pakmu ngendani rambok kaya awas ngono, ha. Engko Ngawur ayah ae. tinggal lain ke pulang bareng berempat yo. Wah, Ayah ben ditek. ngawur ae. Ayo, Yo pinter. ayo. Oh mau urung uluk salam lho Pak Imam. Wah, iya urung ulo salam. Ulo Dhewe salme. iki seniman. Nah. Saka Ngawi yo ngaturke salam. Salam. sing Nah, yo, ndang yo. Salam ya. Salam. Juara Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa bisa nglanjutke pantunku iki? Insya wae. Angger diwarai ya. Sepur asepe metu. Sul. Nah, motor asepe metu. Sul. Nah, sepeda asepnya tidak. Ada. Lah nek wong asepe metu. Kokok. Ngawur. Apa kuwi? Hah? Metu bokong kuwi to. Apa metu bokonge apa? Apa? Apa kae iki? Lentut ngawur. Sing gede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa bisa nglanjutke pantunku iki? Iso wae angger diwarai. Terus apa? Keringet, Keri-keri tur anget. akeribo, Keri-keri tur apa? kerikil. Keri-keri ning sikil. Lah nek kripik ayo. Keri
Awas. Oh, kowe kok nganti saru tak tonyo iku. Oh, ngawur ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa bisa nglanjutke pantenku iki? Isa wae angger diwarai. Akeringat, Akeri-keri tur anget. akeribo, Akeri-keri tur apa? kerikil. Akeri-keri ning sikil. Lah nek kripik. Keri-keri tur apik. Nah, ngono ya ta. Ayo barene ayo, anu ya, wayang. Nah, menika wau nek gamelan niku nggih yasane Jeng Sunan Bonang. Nah, niku nggih pasca kerajaan Majapahit Demak Bintoro lah Jeng Sunan ngerakit niki lajeng Kanjeng Sunan Kalijaga ngawontenaken Tayupan Toyib. Nah, yo ayo Dang. Wah, talah sapa kang tadi? Wah, atalah. Apa kakaran Gus? Satrio Madukara kekasih Raden Janaka. Ayo sing cilike ayo. Duitmu akeh nok e. Raden Janaka. Ya terus. Raden Permati. Raden Permati. Gus nganggo Gus. Umbang ali-ali. Lubang ali-ali. Nganggo Gus ngono. Pandu Putra. Pandu Putra Gus. Indra Tanoyo. Lah dalah. Gimana Yos? Gus. Yo Wibak. Wi bakso. Bakso piye ngawur? Kok Kok wi bakso ya? Wi. Yo. Wi. Bak. Su. Su. Wi bakso. Wi bakso. kok mie bakso piye to? Wi. Wi. Bak. Bak. Su. Su. Wi bakso. Wi bakso. Mie bakso. Nah, ngono wi. Bakso. Ayo. Wah, ngeteparan jam Gus. Ngetutake kedheping netra jumangkaing sukuku anteping kalbu. Ora ana bacot kuwi wali Gus. Ora ana kawat kang bisa ngangalake laguku. Miki gur sitok. Lah sejene tak gawa ki lho. Lah kok miki gur sitok ngene lho, nyanto. Ayo, Dang. Ora ana kawat kang ngalang-alangi laguku. Oh, das buta pating sing lho Gus. Das buta pating. Wadring jenggelek lamun tong gubet wentisku tak tigas dening curi. Papu Gus. Abu arep Wani karo aku Gus. Oh, anak durhaka. Wani karo mbokmu ngawur. Dadi anak sing awadin solihin. Ngawur aja dadi anak durhaka. Pakmu lho ora wani, wani kenan lair adimu lho. Piye? Dek, mboten pareng nggih. Mantun kalih ibu niku mboten pareng dosa. Oh, ngewangi. Ngene iki joget ngewangi ya. Kayane mbokmu ben akeh ya. SPP-ne kandel lipet. Wah, lak-lak dhuwur, Gus. Kurang duran cek-cek halte ke Gunung Merbabu ra bakal mundur. Wah, lak gedhe, Gus. Kurang gedhe kepura kemula mega nempel yang buta rasah nganggo cincit. Bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelap. Katon wayang kucuk kuwi. Pripun? Kuwi kok ngene ngene iki karepe piye? Lah niki bumine gonjang-ganjing lho, gak nggih gempa. Piye? Gempa nika lho. Lho. Lah bahasa Indonesiane bumi gonjang ganjing apa to? Gempa bumi. Lah iya gempa bumi. Ki ododo. Oh alah. Ododo nyok ngawur. Adodone sing rada api no. Bebek adus kali. Nututi sabun wangi. Ngono lho. Terus Bapak mundut roti. Sindene ra diparingi. Sindene ra diparingi. Wah, telah kaya kompat kebet manute botene brancakan rangsang kemudian rontok wandamu iki sindene mikir nyago gawa sik. Moro Aku gagil tak ngendang. tamakno praorane tak endone yaksa.
Ora
Nanti kok. Anjir. Ayo dijumbone ling nyaosi Mbah Tiwekeh lho. Yo. Lah kok sing kenem gletak ki opo ono? Umure lagi seprapate bapakmu. Anjir, monggo Bapak. Nggih, aduh. Ini jane aku kan juga cakel ben disawar malah anakku. Aduh duh. Ra oman apa-apa ya aku. Monggo, Pak. Nah, sedulur lanang iki matur suwun dumateng Putri Timbul Laras. Monggo, Bapak. Wes ngono ae yo neh nangkap dhewe. Lah iya dah aduh. Nah nggih. Makaten kalau wau dawah petilan ringgit tiang. Yo dibablaske yo. Kedep tesma aku nyawang selendang biru. Putri Timbul Laras dan ijo. Guys, ayo yuk. Angin klai. Piye? Kemarin yogane iki putri dadi rumangsa aku tuh angin klai. Ya. Angin klai. Ayo, yu apa dek? Tunggale Selendang biru. Nananan Selendang biru hamong enak ing ati. yo sinden sijine. Nananan. Nara tekan batin setiamu. Sik, yogane putri. Ayo, yogane. Yo. Luroji. Ngene iki ora marahi ra payu sinden-sinden iki ngene iki ya. Wis. Ya. Kurang semangat jare. Lah sing disawar kene ora kok ya. Ya. Ah, suwe gerpak. Yuk. Tetap ono janjimu selendang biru. Nggih, makaten kalau wau pedilan ringgit tiyang. Nah, salah singipun semonggo dumateng Raka Mas sinten menika? MC nipun mau. Lah aku kok ditinggal bojo anakku to ya. Aduh. Monggo Mas sinten menika? Monggo jenengan piniji sing mriki to. Ha, mengki kalih direncangi niki. Semoga Kang Mas matur sembah nuwun.